ngerti fungsine sapi nyuwun sewu nggih Mas. Monggo. Nggih. Fungsine sapi ilre sapi kula kena nggih maskeran. Ilre sapi kena digo maskeran. Mari mempercantik memperhalus kulit. Lho, ya toh? Mari ngono kulite sapi lho, kena di apa? Kena nggih karpet, kena nggih hiasan. Lho, kena sepatu. Nggih sepatu, terus letong kuwi kena tinggi pupuk kan. Pupuk organik ki lombok karo terong kuwi diwenehi pupuk letonge sapi kuwi mari subur. Ngerti kok? Piye reng kena urung? Kena urung? Ya wis ora masalah dek iki kadas saiki kurap saiki brenyeh ora apa-apa. Siji sing kudu mangerteni. Apa? Susune sapi memberi gizi kabeh piyai-piyai ning kene iki lho. Lho, jaman tanggoku kena gizi buruk nggih nyuwun sewu. Tak luwak semumet kok. Arep kok susu anggarane kan entek to. Wah, akhire aku ngadeg le ning arep bali desa terus sampai wong sak cepet. Apa semangat iki sidan apa ula sawa? Lho kok akhir ngopo kok nyembur kancane? Kowe ora ngerti sinden kuwi ya. Aurane sinden. Sinden cambune wangi. Dodol BH. Oh iya, aku sembarang tak. Oh iya. Nah ya. Iya. Nate cap. Apa? Ya ampun. Ditane nate. Apa sajake kowe anu lek diladeni Kak Sarki kurang marem. Oh ora. Sing halus-halusan. Oh aku kurang wani. Nek cukup awakmu dhewe wae. Lah nyapa lho iki bebas iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu cepakane kaya ngene ayu. Apa cepakne nuwun sewu lho Mas. Pripun? Nuwun sewu lek mbake sing setunggal niki kali sing setunggal paribasan menika niki kelangenan. Kelangenan dulur mriki Mbak Bergita karo Mbak Pino. Oh. Nih kelangenane Pak Agung Dewa. Oh Pak. Bekasi Ibu. Pak Kaji Bejo. Pak Kaji Bejo sampai Tindak neng Mekah. Nah, neng Mekah. Mugi-mugi warga Palorejo gesangipun berkah lan barokah. Penonton Allahumma amin. Ya piyai loro iki sing jan ngentek-ngentek ning Ponorogo. Anggere nek wayang ya mesti Mbak Lucy, Mas Gareng, Patitan lho kuwi. Kek sinten sing ngendika? Kula. Lah mbok cekek demit aku rene sik pisan iki. Ukur ngono dadak cekek demit lho. Lah wis sumpah wis sajong jumblek alhamdulillah lho. Mbok lek Mbah Lurah Mbah Riyato nggih nembe niki kula. Amung omah kula mencelok mriku. Nun sewu. Nggih. Mboten kok umuk mboten nggih. Nggih. Sing usul teng Mbak Lurah dagelane mangke Mbak Lucy niku kula. Mergo kula ndek dasar. Mumpung tasik bar sawah, mangke yang besar dibeleh niki Mas. Rencana kula besar ndelek.
Ndelek. Timbang dibelek. Iya. Niki lek besar mboten dibeleh Mas nuwun sewu. Piye? Isih rutin dikombor. Mergo kurang gede. Lek didol ora payu. Yen aku dadi Mbak Lucy kudune ora trimo. Dilokne kuwi luwih enom lho kuwi ngelokne sampean kaya ngono mosok ditampa. Alah mboten napa-napa dereng numpuk ibu kula. Kene kula ngomong lah ibu kula numpuk kok idoni. Lah aja mbok idoni aku mbok idoni ning Jambon iki ilere keteko saprene ora mari. Ora mesakne lho ning Jambon. Enek Jambon dadi panu. Terus kok idoni ning Medion dadi kurap. Kowe ngenyek lho, ora ngerti fungsine sapi. Nyuwun sewu nggih Mas. Monggo. Iya. Fungsine sapi, ilere sapi kula kena nggih maskeran. Ilere sapi kena digo maskeran. Mari mempercantik, memperhalus kulit. Lho, ya toh? Mari ngono kulite sapi lho, kena nggih apa? Kena nggih karpet, kena nggih hiasan. Lho, kena sepatu. Nggih sepatu. Terus letonge tong kuwi kena tinggi pupuk kan. Pupuk organik kuwi lombok karo terong kuwi dipenehi pupuk letonge sapi kuwi mari subur. Ngerti kok? Piye reng kena urung? Kena urung? Ya wis ora masalah dek iki kadah saiki kurap saiki drenyeh ora apa-apa. Siji sing kudu mangerteni. Apa? Susune sapi memberi gizi kabeh piyai-piyai ning kene iki lho. Lho, jaman tanggoku kena gizi buruk nggih nyuwun sewu. Pak Lurah wis mumet kok. Arep ngokne susu anggarane kan entek to. Wah, akhire aku ngadeg le ning arep bali desa terus sampai wong sak cekok. Yuk. Wong sak cekok mbok empengi. Upamane sing kok empengi Pak Haryanto lu terus piye? Nah, makane saiki Pak Haryanto malah mulus. Mergo ya aku mau empengmu to. Oh, nggih kedaluan. Kok mau. Wah, Mas ya kok ya. Ngeten lho Mbak Lucy sewu panjenengan asli Kyai Ponorogo. Nggih, alhamdulillah. Sing suasana di Ponorogo sing pirsa lan jenengan. Kula setiap sowan Ponorogo sing mirsani kados mekaten. Yen ngaten to. Napa niku sebabé napa? Piyai mriki ngatos ngoten. Piyai mriki niku karena cinta budaya, nguri-nguri budaya lan urip-urip budaya. Tur panjenengan lek wis dicintai Piyai Ponorogo kadung gandrung jenengan ra tau dinyang, nggih ta? Nggih. Sepira perang nyah lho Piyai Ponorogo iki ngono kuwi. Kowe piro? Sembodo. Kowe bengi iki piro yo? Aku ora tak oke. Aku ngene ngene. Mergo ngene, Pak Haryanto itu kan terkenal piyainya baik gitu. Tadi niki wau sak rombongan Bu Camat beserta lurah-lurah sekabupaten kecamatan Babakan mboten saged rawuh karena nembe studi banding di Magelang. Niki sing makili para bapak carek-carek sedaya. Tur kanca-kanca lurah ngrasani ngeten, yo rasane nelongso mboten saged nenggani pagelarane Mbah Lurah Polorejo karena Mbah Lurah Polorejo niki terkenal piyayine entengan. Sae dadi kanca-kanca sami getun mboten saged. Nggih, sae wis nyah-nyah piyayine. Nggih to. Mbah Lurah kang pundi to? Lah, ing ngelem kan mau roh-roh iki. Ya kecak lho aku weteng. Awakku ngomong Mbah Lurah peteng to. Pundi to? Ya sewu. Terus Ndi? ingkang pundi Mbah Lurah? Oh kuwi lho sing rekmane dijambul kuwi lho. Sing pundi sanggo wangi. Kok goreng? Pundi? Oh kan, oh nggih. Oh sandinge Mas Goreng menika. Kok pundi? Mbak Lurah ke sing ngandung songkok cempeng iki. Oh alah, masalah. Ngomongnya petang-petang Piyayine. Wong sing digoleki kena Mbak Lurah arep belum iso ngenang ngene. Piyayinya hitam manis, auranya sabar. Leres. Nggih. Alus. Salam saking kanca-kanca Mbah Lurah, tapi estu malam hari ini luar biasa pagelarane. Agane kok yo dalange kondang, yo gak ora. Wis sapa sing ora ngerti? Kicah yo kuntadi. Dosen isi Surakarta. Dalang percontohan. Jadi iki para dosen-dosen kabeh sing ngabohi. Yo, Nyapa? aku tak ngalih rene. Lah ngapa rek? Urung sampe dagel ra iku bonyok idu tok. Iki Lho, kuwi saka semangate Mbak Lucy kok ya. lho wong semangat apa semangat iki sindan apa ula sawa? Lho kok anggere ngopo kok nyembur kancane? Kowe ora ngerti sinden kuwi ya. Aurane sinden. Sinden kambune wangi. Mriki mendem. Sinden ki ambune wangi-wangi. Lho,
Abah Presiden itu mengandung emas batangan. Otak naik kelat-kelat dadi emas setengah gram rata. Aku ora dadi emas batangan kok yu. Lah apa? Aku bar mangan bakso. Ora dadi batangan. Mbak Lucy kalian Mas Gareng. Hajatipun bersih desa. Bersih desa. Nggih, wonten awala niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, saking laladan Sukorjo Ponorogo, menika klebet Pak Karsono wau, nggih. Kagem Pak Dalang Cahya nyuwun gending caping gunung kalian ninggal katresnan. Nggih dawuh. Gending menika kagem sedaya pamirsa sugeng mirsani wayang kulit sedalu natas bersama Dalang Ki Cahya tadi sampun kesupen binjang tanggal 25 April mirsani wonten Desa Kedung Banteng. Matur nuwun saking KUD Sukamaju tertanda Bapak Haji Karsono SP. Nggih niku. Ugi wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang kula Mbah Untung sing mbau reksa apa nggih? Gogo Kalang nggih. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Kembang Rawe. Lagu niki mangke kula aturaken sederek Anggi sing dodol Cemoy. Nah nggih. Kalih sederek Suprih sing dodol Cemoy nggih. Di warung-warung ya do dikirimi lagu. Nggih. Ugi menika malih setunggal saking Mbah Wotahid mantan kami tua Dukuh Polorejo Krajan. Nyuwun gending utawi sekar gula klapa Kembang Rawe. Gending menika dipun aturaken dumateng Bapak Haryanto Kepala Desa Polorejo saha pangombyongipun pamongipun Bapak Suhari SH sekalian selaku anggota Dewan Perwakilan Rakyat dari PKB, juga Bapak Ibu BPD lan LPMD Desa Polorejo, ibu-ibu PKK dan Karang Taruna, konco-konco kelompok tani se-Desa Polorejo dan sedaya para penonton. Caping gunung riyen ya Ning kula niki badhe ngentune salam rumiyin wau saking penggemar jenengan pun sami nyewa kendaraan demi mirsani jenengan iki rombongan ten mriki. Saking pundi? Nggih, saking Kelurahan Keniten wonten, saking Kelurahan Bedri wonten, saking Babatan wonten komplit niku nyater mobil. Alhamdulillah. Spesial untuk Mbak Lurah lek ndawi ngeten. Untuk Kang Canono Mas Gareng teko limbukan wae pun beres. Untuk malam hari ini tak diskon sampai goro-goro ora bayar, Mbak. Ini gak karo canyok tak tiang sulit. Haryanto ya Mbak Lurah biar tidak sedih karena teman-teman Lurah tindak. Betul. Tadi Pak Lurah Kabupaten Campur ya. Nggih, Mas. Sakniki caping gunung dijengglengke sing jengleng Mas Gareng sing nembang Bulusi. Jenggleng caping gunung. Pamundhutane Mbak Lurah niki mau. Mbak Lurah napa warga masyarakat? Bapak Haji Karsono. Pak Karsono. Nggih, Alhamdulillah Pak Dirang. Muga-muga. Nggih. Pinten Mas? Enggak. Mametne slebore. Lah jenggleng kaya ngono, jenggleng Mbak Lurah ya semangat. Ya wong ki lek karo wong lanang ya lek gedeng ya aja nemen-nemen. Lek wis ki ya ora sah ngene. Wong wis wae kok ngene. Sosok wong wedok iki beda karo wong lanang ya ngono. Mosok lek wis bar ya ngene ngono. Beda lek bojoku. Piye? Oh bojoku lek bar ora ngene ngono. Ayo. Coba. Yen mamajan
gelem disingkur. Ya wong adu rono sik. Hamong karo Janar kuning. Janar kuning. Piye Mbak Lucy? Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Biasane niku gandeng pacitan kan tiange kenteng mriko, pesisir pantai jadi energik orangnya. Biasane niku gandul teng wong barang iso kok. Apa nek para raja bayar larang-larang kur ngumbule terus sakmu. Iya. Gur ping pindho. Iya. Nah ya, ya nang-nangane ngumpul. Loh, kan yang menunjukkan bahwa kamu itu seseorang yang multitalented. Oke, baik. Aku wis gur manut tok kalau gak apa-apa. Bibliotek itu ya terus buka lawang blujuk. Kok mbok barakne ana bar-barane? Lah bojomu teko. Loh, ning panggung iki nek bojo-bojo wae ning panggung iki kita milik umum. Milik umum saiki kok apike kok mulih aku ditojok bojomu. Kalau di panggung itu harus profesional kerja. Contoh, Mas Cahyo pun tadi kan garwane Bu Kesi. Loh, kalau di atas panggung Mas Cahyo milik umum. Milik kabeh sing mirsani. Ngono tenan. Iya. Oke, baik. Engko ora nyedhek beneran demok sampe demok sesuk enek dagelan ndak sih. Wong lanang bingunge adoh jarene kudu sing totalitas nek cedhek mbok irangi ndasku aku mulih nggawa ndas apa? Ya nyilih sirah tanggane. Kan yang duwe sirah liyane. Wah, ngapeng nyowo. Ya, ngono yo. Ayo, Pacinta. Imbal-imbalan aku lek duwe bojo kaya sampean energi sing wedok ya kudu energi ngimbangi ya wong ngimbangi ya delok-delok ta yo wong esuk aku bar ngedos yae kok ngimbangi aku wis kapok kareng lari sok ngedos ora kuwi dene Purworejo terus iki sampe jamban bar dodolan iki donat alah timbang awakmu dodol boha oh iya aku
barang tak. Oh ya. Nah ya. Iya. Nate cap. Apa? Ya ampun. Ati tanda nate. Apa sajake kowe anu lek dilatih nikah sarki kurang arem. Oh ora. Sing halus-halusan. Oh aku kurang wani. Nek cukup awakmu dhewe wae. Lah nyapa lho iki bebas iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu cepakane kaya ngene ayu. Apa cepakne nuwun sewu lho Mas. Pripun? Nuwun sewu lek mbake sing setunggal niki kali sing setunggal paribasan menika niki kelangenan. Kelangenan dulur mriki lho Mbak Bergita karo Mbak Pino. Oh. Nih, kelangenane Pak Agung Dewa. Oh Pak Agung Dewa karo Pak Hari. Pak Hari cara tangan ngono ya. Sing dahar iki Pak Agung karo Pak Hari. Terus Mbak Dian. kali Mbak Dian. Mbak Dian kali Mbak Mira. Niki cara kelangenane niku Mbah Lurah Haryanto. Mbah Lurah Haryanto. Terus Bu Kesi sak mriki. Nah, Terus niku remenane Mbah kami tuwa Iwan. Mbah Iwan lek saku. Yo RT Gupolo. Iya. Gen parian coba ngecek sinden-sinden kae yo. Kuwi saking Mbak Lia, ya Mbak. Iya. Coba Tuku meja meja, brukne gareng. karo kursi. Apa sih? Warga Palorejo mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Gandeng piyai Palorejo iki piyai budaya, piyai nyeni, mesti ling ngamini yo ngangge budaya. Lah ngeten iki, Pak. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak nggih? Nggih. Sing kersa kula dongake putra putrine saleh salehah. Amin. Monggo. 1, 2, 3. Allahumma amin. Piyai budaya, Pak. Mangke melih. Yo, selanjutnya Bu Triastuti. Mangan sego lawe tempe Kok kowe tak niku Mas. Ojo alun-alun jos. Iya. mugi-mugi warga Palorejo tansah sehat awake. Allahumma hebat Mbak Tuti lagi solekah. Aneh-aneh. Selanjutnya Bekasi Ibu Pak Kaji Bejo Kaji bejo sampai tindak neng Mekah. nah Mekah. Mugi-mugi warga Palorejo gesangipun berkah lan barokah. Penonton Allahumma Mbak Mira, yuk. Ono Mbah Arjo Ono Mbak Arjo, tindak Surabaya. Ndak Surabaya. Mugi warga Palorejo tansah bagya mulya. Penonton ya, Mbak Dian Munasiro. Tuku botok Iki magister seni kok iso malah kucruk iki lho. Kuwi kena digenderi kaya ngono gamelane ya kaya ngono apike. ketoke kelingkingan awake dhewe iki dadine suarane griyut. Sik, contone sik Mir, sepira Mir?
Tuku beton to. Nah, tuku beton. nah semono kuwi. Bir contoh nih, Bir. Ayo Bir. Nah. Tuku beton. Dian, ya ya.